kantong bolong ngamaraken Kaki Semar Badranaya. Pun mangke kula wangsulani belo butuh Petruk. Sesaking Rananggana magawya gelar sira angwang. Makutha maju jungkong bedanya surati mantra bedanya surati mantra sagedeng pitung gedeng dadi dahono bersiap kalau sedhewe Mas doblik ora patut Petruk kantrong bolong padha slamet tekamu ana negara tasih madu nami pawujipun Sira Mandura wilujeng lampah kula ngaturaken sembah yo tak tampa pangestu tampan ana banyu ini kula pundi wonten sapa ndadosna sejimat kecoba ingkang saka iku dosane Baladewa nang endi lupute Baladewa nang endi kabeh dhewe sembah kabeh dhewe bageke lha kok dadi Baladewa sing njehek ning arep dhewe kok nengke wae dosane Baladewa nang endi lho mangke piye ampun salah kaprah ampun salah penampi panjenengan iki aku tamu nggih ala-ala kula dayong ora ketemu akeh kok dayong bageke tamu sing patut niku lan panjenengan bageke kalih kula Petruk Dawaras ngoten dados sing teko dhisik bageke sing teko keri ora kok sing teko keri raga-raga bageke dhisik ora teko keri kok raga-raga njaluk rokok ora wangun to ya sing teko dhisik ora dulungi menen wae kok kae gawane si dene gawane si dene masih ora kejaba sampai itu apa nyata yen kowe nglamar Mandayawati Mandaswekar mboten badhe Cidrogoyo lah mongko Mandayawati Mandaswekar kuwi bakal tak gawe karo Paman Duna nuju ing Kurawa cukup kowe bali lho mangke riyen bali nggih bali mboten napa-napa nek lak kudune kula iki mboten ing wong cilik kula iki digawani Purbawasisa kalih Bapak mangsa Budha Petruk kowe kudu iso mboyong calon ibu Mandayawati Mandaswekar nek kula bali ngentung yo pripun niku kula ora tanggung jawab dikongkon Bapak wis saiki ngene aku ngedeke sayu boros perang sayu boros pilih kowe kena mboyong Mandayawati Mandaswekar ning waton iso ngalahke Baladewa wah niku saling lagrak saling bubuan niku sampai aku ditampi dereng durung padha lho nggih dereng ditampi ku dimatul di sing ditampa wis ngene nek panjenengan ngalahke Baladewa Mandayawati Mandaswekar boyongan sesaking Rananggana bendo diarani dalam surat suluk ya men sekarang dagangannya yang suluk ini ane perang ngono cetha kalah karo sing jahit kok anak lanang iki wayang ngadeni wayang barang Bundi papane tiyang Bondayuda kuwi tasih mati ya tasih mundur kuwi papane wong Bondayuda mati Baladewa Mandayawati Mandaswekar boyongan sebalane mati Petruk Mandayawati Mandaswekar manggoyong metu Jawa metu Jawa metu Jawa
Prabu Andaya Kusuma wonten dawuh punika Kanjeng Rama ya kaya ngene iki sing jenenge wong anak wadon ayu rupane kuwi padha karo satru mungging cangklaan bisa kakek dadi mungsuhe wong tuwa wis tak bedhek kan nggih jane wong duwe anak wadon ayu monggo pinter kondang bisa kakek mah gawe geger aja ndasarane kados pundi bisa kene kowe aja padha gugup yen iki ana kraman kang nekani sejatine dudu kraman kang nekani ning perkarane Mbak Ayumu Mandayawati Mandayasukar bakal tak temoni apa milih Semar apa milih Pendhita Durna wong tuwa bakal meksa nanging mung nari yen milih Semar aku ya sarujuk yen milih Durna dasar pendhita aku ya sarujuk dadi wong tuwa ki aja nganti ngendondoni pamilih bocah nek pancen bocah seneng wong tuwa kudu nututi iki kowe metu njaba perdandanan tata-tata sing hidup bubaran kabeh para wadyabala Manggalaning Praja lan tak dawuhi nyebar undangan pasang tarung agung yen negara Tasikmalaya bakal duwe ewuh mantu iki wis wonten dawuh kepareng aku karo tambeng pasti pedal pasilan sing ati-ati Andaya Kusuma Kakang Pati Utawa Bau Bubano kang padha gantut sego kaya wis ora ana sing direbut maneh iki kepareng karo badhe medal pasilan bidhalaken para wadyabala sing ati-ati aja kaya bocah wingi sore tuh rampung sanggiwan dharma sabda pandhita ratu sabdae pancap pandhita ratu gedhe panguwasane senajan tenan dereng ditos tetap datan wala-wali keratan tiyang sak negari jeng sangi dapat dentot tiang-tiang bawaran gading tiang bisa korban cetik kalau to siawang saking Mandura ketinggal reruntungan biya kudur gedaton
Thank you.